Oke, semoga NNP campur sari langgam ngimpi. Ah, iya. Ngimpinya apa? Wedus berarti telu limo. Ulo telu likur. Hah? Wah, telu loro. Anu, telu loro. Banci, sakit papat. Terus sama mana? Aku tukang ahli mistik, bian kok. Ahli kok mistik? Ada yang 47 agak ambara ngambara Bios ya mas. Ada yang ini jempolan mangga sih, mami mimi apa? Lah kok kurang ajar, ono pak mimi bareng. Mati mimi iki lo. Mimi napa? Bos kurang ajar, mau aku itu oleh jatah tongji bareng kok. Kalau kurang ajar. Mau sampai mimi tongji pirang gelas mas? Paning. Lah kok mirip? Mimi sih.
Mirip kae sih. Mirip cucu ora ana apa ora ya wae. Suarane kaya kae sih. Anak guguk. Yo aku kere kok. Lah, komplit iki wis. Wis. Juada pasar sampun komplit. Arang-arang kambang kopi pahit. Mas, eh? Lah kok sampean malah ngurusi juada pasar? Eh, udah diurus. Oh, gampang. Udah diurung jare, Mas. Enake ya jadi seniman. Dikritakkan dulu. Wah, aku mbayangke ketika jadi seniman kok penake paling agar-agar metu nyong biyen jaman urung jadi seniman. Pengen agar-agar perang ngenteni mriyang ya. Ngenteni mriyang gawe agar-agar polo greng. Nek sampean mriyang terus lagi wae gawe ki agar-agar ngono. Ya Allah Gusti Mas. Buaya apa jeruk apa pelem, jeruk bae sing sumprah-sumprah. Ngombe sprite lho. Ngenteni masuk angin. Aku wah botolan kowe mangkat arek Jakarta nembe tuku kok lek saiki wah kae delok. Alhamdulillah ya Mas. Bismillah, bismillah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzab. Contongmu. Bu, weruh contonge mawon guyu nggih, Bu. Untuk adik-adik jangan. Sae niki, Bu, sae. Monggo ditumbas, Bu. Nggih, Pak Denti kos tenggriya. Adik-adik jangan iku ndak, jangan ditiru ya. Ora bakal tiru karo sampean, Mas. Tiru nyong apa anake nyong, Pak? Terus nyanyine kapan? Sing, oh mau deh. Dragon Wilujeng siang katur dumateng para pilengga para kadang sutresno sinambi mawon pangandikan kangrai pasugatan ingkang sampun katerangan para kadang pramlati RMP kita katakan kereng laras palipur bareng kawula lumantar RMP campur sari. Dereng.
Wong kok mentel banget. Iki regane piro iki, Mas? Dadal. Ah. Tahu dinyang 50 juta nyong ora oleh. Iki. Kalung iki. Sakit juta sak gulune. Sak gulune. Aja anake nyong cilik-cilik kok. Anggo ganjel bruk jare. Anggo ganjel bruk. Sampan kena anggo ganjel bruk. Ganjel tok, ganjel tok nek lho. Delok. Oke, delok. Ya Allah Gusti. Eh, metu meneh. Apa ora berkah ya, Mas? Tuh kopi. Ayo wingi jane piye Mas? Jandane kuwi piye Mas? Saya bulan jat sendeng nek. Mosone tekan lokasi acara. Ya Allah, pedon jeno net. Bol langsung acara campur sari mulai. Wis kaya iki. Urung dong. Karena nurungi japo bol nyong ngenteni nang mburi. Bareng arepi japo bol nyong mlebu. Ora sedo men, mulai wae. Mulai. Wis kadung nganggo ban Vespa sampean Bali, Mbak. Wah, jan durung rejeki. Durung rejeki, tapi ora kae wis entuk kok Mas. Eh wong klestep kok. Sak untukan meleh iki. Ceklane tapi ngreges dik dene. Oh, heeh. Ngimpi sampun. Nggih. Rada gembrobyos ya, Mas. Heeh, karena kita menantang itu. Ran, SP napa nae. Sopo ngerti?